Kakang Semar nek pancen daraku Janaka kuwi dianggep titah lumrah sing ora diwenangake mboyong tontonan kasuwargan saiki ngene ora sakakean gunem sing tanpa guna aku dadi abdining Sinuwun Prabu Darmakusuma mula sing njaluk utawa sing nyilih aku nek sing nyilih Semar kira-kira mbok wenehake apa ora nek ora mbok wenehake lah apa lakon kowe wani nandhangi kridaning kakangmu Ismaya Janaka ya ora kurang akal sowan kayangan lah kok nganti lawan Kakang Badranaya Kakang Trada sampun dipun paringaken kemawon mangke mindak damel gara-gara wonten ing kayiwangan Kakang Semar ingkang ngambil iya aku sing nyilih bakal tak aturake marang Sinuwun Puntadewa nanging Kakang Semar tanggel jawab menawi wonten risaking Gandhik Watu Kencana miwah gilingan emas nek ana cuwile sithik wae nyawaku ijole nah ingaten tontonan kasuwarganing sampun dika aturaken dika ngendikaken badhe tumurun wonten ing Ngamarta rak ngono dadak kangelan ora Gatotkaca Swatama lho nungkak krama karo parat ora gelem nggawa barisan Kurawa lakon tak obrak-abrik Kurawa mati dening aku ora kangge cobanan Cina. Iya, Pakde Durmagati. Endi cencake? Resni Wila. Bima Kuntil. Bima Kunting, Bima Kunting. Wani ngajal Begawan Duna jeleh nyawang gelaning jagat eceming lembulan. Rasaku kan babangan. Antasena sirnakno matek dening aku.
aku yo tibano. Oh model tenan kowe tibano. Tinjong akhirnya tibano. Wah. Hot. Hot. Wah. Hot. Hot. Buringang. Aja mbok siji bareng para legane maju terus. Ada. Waduh. Nah. Ada. Menos ratatanan. Tiba kok nibani makne cilik. Modar kowe. Aduh. Dur nun. Kena apa kowe? Selu dan full action. Omonganmu iki lho. Kula maju ta, Man? Ketemu kali Antasena. Antasena tak cumbali. Tak antem dadane gak apa-apa kula tonya lahi kula diis kelekaran. Sing kelekaran Antasena. Aku. Oh kowe kula. Candhak sila kula babetke mbuli cus. Kula kontal teng awang-awang. Antasena bengok belakang. Kula tiba bluk ngoten niku kali Antarja dupak lahi kula diis. Kekeje Antarja kula kok kowe terus to kalan ayo balong ngoten Antarja candhak sila kula babetke mburi sut kula wis batin tiba mesti diantil Gatotkaca mboten Man lho tampani Gatotkaca teplek jak munggah dhuwur banget muing kula wis pikir iki dibuang ning bulan apa ya kali Gatotkaca duncalke cul kleang nibani cengele wong. Cengelku. Mojo. Iya, alhamdulillah. Kowe ora rumangsaku kok seneng banget aku nibani cengele makne cilik. Pun kula adab cuwe banget, Man. Kapan kula iso nglalani Pati Cengkuni? Yakin kula lagu lho. Pun sekecake, Man. Haha. Gatotkaca matur nuwun ya. Pancen setan tenan. Rumangsaku kok werna-werna wae. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Rene. Kakang Penemban Durna wong atuamu diajar sencaki. Nek cara aku ora trima. Pancen kula mboten nrimake. Lha kok ku ngowani sencaki ngajar karo Durna. Apa dianggep Durna niku wong loro saudon telu sarupan? Lah iya. Mula Kurawa ngamuk ki mbelani karo Kakang Penemban Durna. Wis bener, Man. Kowe wani apa mbelani karo Kakang Penemban Durna? Lho. Aja dianggep wong cepete. Iya. Momong suwe Cetha Setyaki. Setyaki pun ngajar Begawan Durna. Nek nganti kula menang karo Setyaki, kula mengke dikira kula niku memanfaatkan Setyaki wis kesel kok tak ajar, kan mesake. Li. Li apa? Sesane niku lho, liyane.
Senjaki diwangi karo Antarja. Wo. Antarja? Heeh. Antarja melu. Melu. Edan. Liliyane Antarja. Ha Antarja wani ora? Blas ora wani. Liyane Antarja Antasena. Nah, wong loro niku kula ora wani, Mas. Loro kuwi ora wani. Loro niku ora wani. Liyane Antarja Antasena Gatotkaca. Edian nggih wong-wong telu niku sing kula singkiri. Ora jane kowe iki sing tak goleki mungsuhe sapa? Nenek wonten wedok. Oh. Caidan. Nek wedok aku wong tuwa gliyak-gliyak. Edan tenan. Maman. Man. Piye? Nenek kula ora nyambut gawe dikira kuku kula niku Kurawa sing ora melu-melu karo kerepotaning para Sata Kurawa. Ha nek arep maju to? Jelas maju. Sesampean kiper. Ya maju perang ora bal-balan. Lah nggih. Kula tak maju perang. Maju perang mungsuhmu Ora milih mungsuh. Sapa sing ketok niku dadi mungsuh kula jeng kula rajang-rajang kaya brambang kula ketok-ketok kaya lombok. sapa to kae? Mengke kula kene ngemut mercon sangkeme. Gugu ora leren-leren nanggape dhek ngono piye? Ha iya. Sapa sing ketok kekonangan Senjaki asu ajur kumar kuandare negarane. Wedhus anta. Perdamaian. Pak Distraksi. Antasena pancen uparanya. Melayu-melayu gembrobyos. Aku arep takon karo kowe. Sing nguncalke Dudu Darmagati pas cengle Sengkuni mau sapa? Kakang Garukaca. Nah. Garukaca Garukaca rene. Piye? Garukaca rene. Yo. Karo wong tuwa orane ya. Yo. Wedi aku. Mripate kaya arep gogrok. Kang, nggih. Goleki Pak Ditraksi. Ana apa? Kon nguntir gulune apa piye? Antasena. Aja salah komunikasi. Aku butuh Garukaca ki ora takon nguntir sirahku. Nek aku butuh rembugan. Kon rono Kang. Ngestokke dawuh Pak Di, arep kocluk ning gawe Pak Di. Iya. Kocluk dasmu kuwi. Loh. Krungu Kang. Iya. Siwa. Bekti Kulawa. Tak tompo. Tak tompo. Bapak ngestune Pakde tampanana. Kula pun dinggo jimat paripik dayon ning kasantosan. Garukaca. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe. Kowe mau njunjung Pakde Darmagati. Inggih. Tok uncalke. Inggih. Kok iso pas cengle Patih Sengkuni. Mapan kula inceng. Edian kowe titis banget kowe. Nah, iki ngene. Mbok aku ya tulungono. Barengipun aku cekelen nunggahno sing dhuwur terus tutulung nguncalno pasno mbun-bunane Patih Sengkuni. Panjenengan badhe menapa wae? Wis kuwi apa kuwi? Kuwi dudu perkaramu. Lajeng Wis aku umbolno sing dhuwur perna sinae Patih Sengkuni. ngestaken dawuh. Benjang menapa? Sok Selasa. Lah ya saiki. Wah. Panjenengan sampun duka kula mboten ngertos. Ora ngerti kok iki ora tanggape sami to. Saiki umbono penerno sirahe Patih ora geceke saka dhuwur.
Sriko pisaken dawuh. Aduh, edan iki jan lakon apa iki? Aduh Citraksi kowe perang kok nganti ke Sanjambaya aku melu barang ngrasake lara. Edan, Gatotkaca wong ra tatanan. Ngapunten, Mak. Mak slek neng sirah kaya arep petil-petil ora sengaja. Gatotkaca meh mawon kula kalahke. Weh. Kula piting sirahe Gatotkaca. Lah kok Gatotkaca niku wong digdaya, kula niku miting iso digawa munggah. Kowe digawa munggah? Kula digawa munggah teng dhuwur dipuntir tangan kula diwalik nganggo napa niku ajian jiu-jitsu. Kok kula iso ganti dipiting? Terus tekan dhuwur mentit ya duncal kecul. Kula wis kleyang-kleyang kebuanter banget. Lha kok ora sengaja. Tibane ngengi mestakane paman. Nyun ngapunten nggih, Man. Ya ora dadi ngapa. Nggih. Kaya mau kuwi nganggo sandal. Kok ganti teklek. Niki pas perang mau men gajul supaya banter. Oh, ora mergo ngenjloki men atos. Mboten, Man. Estu kula niku ngabekti kalih Paman Narya Sengkuni. Kuku kula mboten badhe niat menapa-menapa. Menawi kula dawah menika lajeng kenging mestakanipun Paman menika kanthi mboten kasengaja. Kuku kula aturi menggaris ngandhapi kanthi mboten kasengaja. Paham? Ya. Ngapunten, Man. Ora apa-apa. Lho. Pripun? Kok kaya arep guyu? Mawatuk. Oh. Rumangsane apa dikira aku ora ngerti. Tenan, Man, kula mboten ajeng tumindak sing mboten-mboten. Estu, mboten kula mboten niat napa-napa. Kurawa kok sajake wis entek, ngasule. Sencaki tak ajare. Estu napa? Tontonen. Hatiku kok enggak enak. Ketoke sepate Sengkuni maju ki mung arep gawe srana mbam-mbam bales karo aku. Oke, nah masalah. Nek ra tata-tata kleyang-kleyang seseka dhuwur arep nibani aku bacok cengele. Ramudar aja dicak-cake. Yang Pati. Iya. Aku tak takon karo sampeyan yen nggih. Inggih. Citraksi mau perang musuh sapa? Mangsa kula. Terus Citraksi omong piye? Nyuwun dipun nuncalaken saking inggil dipun peneraken mastakanipun Yang Pati. Ngandel ora. Menungso dapure kaya panci ngene kok. Anggepe wong tuwa iki ora ngerti nek diapusi. Nggih, wonten dawuh ya. Kula nyuwun tulung. Menuwun menapa? Kula mangung gawa munggah sing dhuwur. Mang penerke mestakane Citraksi. Kula tak bales kula wong tuwa dinjloki wong loro. Durmagati karo Citraksi. Kula tak males. Badhe males nggih, ngestaken dawuh. Sing luwih dhuwur men luwih tanja. Nggih, ngestaken dawuh.
jeneng di luar atmosfer iki apa ngene iki Pak? Kok malah ora tiba kok. Malah gerak aku iso alon banget ngene iki. Lho. Lah keduren iki. Lha arep medhun malah ngrekoso lah malah kaya ora ana daya kekuatan grasi tapi ujaring wong pinter-pinter neng Pamulangan kaya ora ana grasi tapi bumi ger kekinggilen senang di sana senang di mana-mana hatiku senang. Wedhus. Cit non Rene sedih kok. Iya. Kowe kok ngerti to? Lho, kula niku wong limpat seprapat jagat wis tamat. Dadi kula ngerti paman Narya Sengkuni melayu ajeng mungsuh kalih Garukaca niku ora bakal kelakon wong sesampeyan niku ora tau wani perang selawase urip. Kok arep perang karo Garukaca? Mesti memeng arep bales kula. Kula tanggap nggo nyilih bendho sing nggo dodol degan. Sesampeyan kok kaya suwe le medhun. Aku iki njaluk dunggake sing dhuwur iki malah di luar atmosfer. Napa? Di luar atmosfer. Sasampeyan iku wis kleru-kleru. Wong tuwa ora tau pengalaman nek omong niku mbok dipikir. Sasampeyan biyen wingi ngelokke mobil bane gedhe kok layar lebar. Nono napa mboten kepirangan para Sata Kurawa? Nek ora dong niku mang takon ora sok pinter, goblok ora jamak-jamak. Lah mobil kaya ngono kae jenenge bane layar lebar. Karang ketok iki kaya wis bener e. Ndedekno kaya ngono ngau kacamata nganggo jam. Glelenge ora jamak-jamak. Rambuté nganggo digarit barang anggepe. Nggo dalan tumol. Ayo wong iki ya perlu aksi kaya. Ya mbok menawa iso. Ya ta. Wong iki ra ya nyoba-nyoba. Ora pengalaman. Senengane apa werna-werna ora. Mriko mlebu lho. Ya, lho kok sing ngakon malah kowe. Kowe iki sing takon mlebu kono. Lha kula jengkel karo sampean. Nggo karepe dhewe lah. Kakang Penemban Durna pripun? Kentos malu gempol manyar-manyar duk ning Dungkul Wana dadi alas-alas dadi wana. Ora ana sing iso dijagake para Sata Kurawa gedhabyah tanpa guna. Kokean jiwa ning ora ngrebda. Ora ana gunane babar blas. Mang semikir demate. Setyaki Antasena Gatotkaca Antarja kuat nadhahi Kyai Cundamane. Mekuru karo kowe babar. Panalingan loro majaring ratri
linenggak jangganira kapisanan aning prang Bratayuda nuwun sewu Ger mboten ateges kula menika badhe mameraken dhateng kadigdayan kula mboten ateges kula menika badhe ngongasaken dhateng kaprawiranipun Begawan Durna ning Begawan Kumbayana nek pun kepepet kahanane kaya ngeten iki rupak wani jembar wani alus kula iki wantun kasar kula iki mboten badhe ajrih kula aturi nyawang dhateng Bapa ing Sukalima kula sampun mliga pusaka Kyai Cunda Manik menika dipun tamahaken Gunung Jugruk tamake segara isa asat nek ming wong-wong anak Pandhawa sarta Pandhawane klebet panjenenganipun anak Prabu Ndarawati nek mboten ngaku wonten pundi wujudipun medhi malela kula mentala kalian panjenengan ora Bu Lelanana Setyaki ku sik sabar malang-malang kaya ngapa digdaya kaya dikaya ngapa yen siadi kena pusakane Begawan Durna iki bakale sirna mergolayu kula mboten ajri pecah percaya nanging ngemano marang kahananmu iki perkaraku wis tak tandingane aja kuwatir ora Bu mangke wis to kowe aja ngiyas karo aku kowe aja ngilani karo Nata Ndarawati Bapa Penemban wonten dawuh menawi sampun paring pangandikan kados mekaten menika tegesipun Bapa Penemban sampun boten sagedipun ndhakaken kamurkanipun inggih boten dados menapa nek pancen Begawan Durna wis murka nuwun sewu Nata Ndarawati ya isa murka monggo kula nek wis gelem murka mung kare nyenggol bedoring Kyai Kesawa kula isa wujud buta ingkang dhuwure 7 gunung sampeyan kula remet mesti tekaning pati menapa panjenengan ngersakaken adu kekuatan dayaning pusaka monggo kula ladosi panjenengan tentu tepang kalian Cakra Baskara pamunahing satru murka mboten wonten ingkang saged ngungkuli kadigdayanipun Kyai Cakra Baskara menapa dipun cobi panjenengan kenging pusaka Kyai Nenggala pecah ingkang ngendika sinten lho kula Nata Ndarawati ora iso mati lho sebabe batrene serep mboten perkawis menika namung kula menika mundi inggih menika Sekar Wijaya Kesuma panguripane wong sak donya ingkang durung winanci dipun tamanana Cunda Manik sedina ping 7 kula menika mboten badhe pecah wong kula mundi Sekar Wijaya Kesuma ning nek senjata cakra tumama dadaning Kumbayana nek sampeyan isih iso nyawang glaring jagat kula tak ndelok kaya ngapa wonge terus pundi kok pusaka lajeng dipun sarungaken lho inggih kula nglenggono kok nggih panjenengan najan kula tamani Kyai Cunda Manik panjenengan boten saged seda wong nyatane panjenengan mliga utawi mundi Sekar Wijaya Kesuma nek kula kenging Kyai Cakra Baskara kula pecah oh tentu panjenengan boten gesangaken kalian kula lah wong mungsuh durupke niku cara pundi mungsuh mati ya mati wong sing dijangka wong perang ki antaraning menang apa mati namung menika lah nek panjenengan pecah lajeng kula gesangaken malih lha perang ora rampung-rampung anggere mati urip meneh durupke meneh mati durupke meneh nggih pancen menika mboten badhe rampung-rampung nah pecah nggih sampun pecah sare ngaten kemawon lajeng menawi pecah nenggo gesang wah menika mboten rampung-rampung menika mboten sae kedadosanipun inggih nah itulah mekaten lajeng saenipun Bapa Penemban ingkang saged dipun sebat naminipun menika mboten badhe mboten wonten dunungipun. Wonten Bapa Penemban Durna menika saged mbudidaya. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika kinanteran akal lan budi menika kinarya mbudidaya. Sampun ngantos gumantung dhateng pambiyantunipun tiyang sanes mangke mindak boten prayogi. Menapa-menapa ing saged dipun sebat menika tertentu wonten dunungipun wonten ing jagat pitados kaliyan kula. Dados menawi paduka Bapa Penemban Durna menika ngupaya Wedi Malela sampun saged sinebut naminipun Wedi Malela. Tartemtu wonten dunungipun tegesipun tartemtu gumelar wonten ing jagat namung gumantung Bapa Penemban Durna menika kersa ngupaya lan budidaya menapa mboten. Menawi mboten inggih slaminipun mboten badhe pinanggih ning nek budidaya Gusti paring
pepadang tumraping wong kang budidaya akeh sing saged pinanggih Bapak Penembantuna. Oh iya, nyuwun pamit, Ger, nyuwun pamit. ombak ing samudra bale lumut ambreganggem awita denceng dencengan jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro ladal nadyan wis mataun-taun nggonku ora sumurup karo kadangku iki ora pangling kaya Werkudara ingkang prapta ana ing Guwa Sela Manglek yayi kadangipun Kakang Padhararja sak praptamu tansah pinawinganing kawidadan niring sambi kula nggonku sowan ana ngersaning Kakang Setu Bondo aku ngaturake sembahku kunjuk ngersaning Kakang Setu Bondo ya wis tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat paripih dayanana ing kasantosan Werkudara janur gunung kadingaren apa ta sababe dene sira yayi tanpa cecala luwih dhisik sowan ana ing Guwa Sela Manglek ana ngarsanipun Kakang ya kuwi Gajah Setu Bondo mongko arang-arang siadi ngaruhake lawan pun Kakang luwih-luwih tilik kan kahananing pun Kakang nadyan pun Kakang lan siadi iki padha-padha siswaning Sang Hyang Bathara Bayu nanging siadi ora nate rawuh ana ing Guwa Sela Manglek lah kok sak gedhakan iki siadi rawuh ana ing Guwa Sela Manglek Werkudara apa to kang dadi darunane Setu Bondo kakangku wale-wale opo ndak rewangi aku munggah ana ing gunung Candramuka kene sarta nasak telenging wana Tibrasara kang wigati mung kepengin pinanggya kelawan kadangku tunggal bayu ya kuwi Kakang Setu Bondo ora nulih kejaba nggonku sowan nyuwun kawelasan marang kakangku ya kuwi Kakang Setu Bondo yayi siadi wis mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Lah kok siadi matur lawan pun Kakang nyuwun kawelasan babakan apa? Nadyan aku wis mukti ning perut sing Ngamarta nanging minangka dadi nayaka lan dadi kadang nata-nata nalindring Ngamarta ya kuwi Kakang Puntadewa. Mula nalika semono Kakang Puntadewa dawuh kelawan aku yen to entuk dawuhe ya kuwi Jim Yudhistira ingkang maringi negara Indraprastha lawan para Pandhawa supaya para Pandhawa mbangun bangsa Prabayaksa ing mapan ana ing jroning kedaton negara ing Amarta gandeng sing dawuh kuwi sing duwe negara ya kuwi Jim Yudhistira nadyan wujud Jim
Nanging banget para Pandhawa nggone ngaosi marang Sang Nata Prabu Yudhistira. Mula sak dawuh perintahing Sang Prabu Yudhistira Pandhawa semedya bakal ngleksanani ya kuwi bangun Prabayaksa. Sambung ora pete apa kelawan wewangunan ing bakal dibangun dening para Pandhawa wujuding bangsal Prabayaksa ing mapan ana ing telenging negara Ngamarta kelawan pun Kakang ana kepiye merga syarat seranane aku kudu nembung karo Kakang Setubanda. Nembung kelawan aku apa sing bakal mbok suwun? Ora li kejaba mung kayu jati wungu pelet deket sembur ingkang wiwit dina iki isih mbok tunggu mapan ana ing Guwa Selomangling. Entuk ora entuk dina iki bakal ndak suwun yen Kakang Setubanda maringake tegese kowe tresna karo adimu tunggal bayu ya kuwi Werkudara. Nang yen Kakang Setubanda ora maringake wah ora sah ngaku sedulur karo aku. Yen perlu dina iki aku ngruda paripeksa sepira kekuwataning Kakang Setubanda bakal ditandingi karo adimu Werkudara. Jumangkah anggra sesumbar lindhu bumi gonjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang atal wah lah kok kumandel ucaping Syadi kalawan pun Kakang. Upama taku kuwi marang kayu jati wungu ing ndak tunggu ning Guwa Selomangling. Mestine iki mengko bakal dumadi daredah antaraning Kadang Bayu ya kuwi pun Kakang lawan Syadi. Yen to nganti bakal dumadi daredah kaya ngapa dukane Wang Pikulun Bathara Bayu tan Wurwa bakal honyang Madyapada. Merpeke kelawan pun Kakang apa dene sira Yayi? Mbuh sapa ingkang diluputake? Supaya aja nganti regejegan antaraning pun Kakang lawan Syadi, pun Kakang nglilani. Wah, kowe nglilani. Ya, lahir batin. Lahir batin pun Kakang ikhlasake kayu jati wungu, mbok bedol, mbok boyong marang negara Ngamarta. Nanging pun Kakang ora bakal melu-melu nggone bedol kayu jati wungu. Lakon ana dhewe. Yen ana bobol boroting lakon sangganan dhewe, ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Babar pisan aku nyuwun pangestu lan amit sewu. Aku tak mapan ana ing sakmburining Guwa Selomangling. Papan kayu jati wungu nggone mbok tunggu pirang-pirang taun. Bakal tak jebol, bakal tak boyong marang negara Ngamarta. Werkudara, ana piye? Surti ting hati-hati duga-duga digawa Jaya bocah cilik Yayi tak dongake muga-muga karya. Yo, Setubanda kakangku.
Mereno sumebang wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kukila rengkanikara saketar kene donga engkong ler wowo sing pene panca Babetoking ayam wana mrak mangwuking pagagan Mas Tunama sidam skaring bawana langgeng wayah ulun Arjuna padha kanthi Arja saprapta kita nggih dan sami naringaning kawidadan niring sambi kala pukulun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Janaka luntampa dalah permadi padha kanthi Arja saprapta kita nggih inggih pukulun Narada kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya luntampa mangesti luntampanana ya kula panengah kula mendinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Ismaya ya tak tampa Guru ngastune wong tuwa tampanana kula mendinggo jimat Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula katur Entrada tak tampa pangestuku tampanana ha inggih kula pundhingga jimat Arjuna ana parigawe apa dene jeneng kita ngabyantara ning ngarsa ulun para degage matur ingkang terwaca ulun semban kula wale-wale menapa anggen kula ngabyantara ngersa maduka wangadi pukulun sayekti mituhu dhateng dawuh pangendikaanipun Kanjeng Koko Prabu Ndarawati ingkang sampun sinambiran kewajiban dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa anggenipun sampun nampi dawuh saking inggih menika Jim Yudhistira Pandhawa kedah amangun bangsal Prabayeksa wonten negari Ngamarta nanging sedaya menika kala wau boten badhe saged kelampah menawi paduka pukulun boten kepareng amaring ngampil ingkang winastan gandhik malila watu canilan gilingan mas pukulun suwan kula wonten sukulaning penggalih paduka Hyang Adi pukulun maring ana ngampil gandhik kencana watu cani miwah gilingan mas kepareng badhe kula boyong wonten negari Ngamarta ingkang sakmangke badhe dados sarana wewangunan bangsal Prabayeksa wonten negari Ngamarta pukulun miat langening kalangkiwan gelar pandaan muncar tinon lir kekonang surmsara tetahan padhang kasor lan pajaring purnaming gekono dasaring mangsa katiga ing Arjuna sira ngerti lamun gandhik kencana watu cani sarta gilingan mas kuwi tontonaning kasuwargan ora saben titah bisa mboyong lawan tontonaning kasuwargan mula apa kang dadi gegayuhaning Puntadewa
nggone mituhu kelawan sabdaning Jim Yudhistira kinen mbangun bangsal Prabayaksa yen to kudu nganggo wujuding tontonan kasuwargan ingkang kudu mudhun ing jagat tan wurunga bakal gawe hujating para kawula ana ing Janaluka. Mula Arjuna yen to kadang kita Puntadewa kepengin tumurun Gandhik Kancana watu canilan gilingan mas sing gedhe pangapura kita yen to ulun ora kepareng maringake apa ingkang sira aturake kelawan jeneng para kuluk Arjuna. Mareka den prayitna semuriris seka balik titiyani Gandayani ing Kakang Semar nek pancen daraku Janaka kuwi dianggep titah lumrah sing ora diwenangake mboyong tontonan kasuwargan. Saiki ngene, ora sakakean gunem sing tanpa guna. Aku dadi abdining Sinuwun Prabu Darmakusuma, mula sing njaluk utawa sing nyilih aku. Nek sing nyilih Semar kira-kira mbok wenehake apa ora? Nek ora mbok wenehake lah, apa kelakon kowe wani nandhangi kridaning kakangmu Ismaya? Janaka ya ora kurang akal. Sowan kayangan lah kok nganti lawan Kakang Badranaya, Kakang Narada. Sampun dipun paringaken kemawon. Mangke mindak damel gara-gara wonten ing Kayiwangan. Kakang Semar ingkang ngambil. Iya, aku sing nyilih bakal tak aturake marang Sinuwun Puntadewa. Nanging Kakang Semar tanggel jawab menawi wonten risaking Gandhik watu kencana miwah gilingan emas. Nek ana cuwile sithik wae, nyawaku ijole. Nah ingaten tontonan kasuwargan ing sampun dika aturaken, dika ngendikaken badhe tumurun wonten ing Ngamarta. Rak ngono, dadak kangelan ora. Kundang gansing langit kelap-kelap aton terkin sanging risang maweh gandrung gancang carita Gris kang munggel kawi Sang Arjuna miwah Kira Semar Badranaya wis kasembadan nyuwun ngambil Gandhik Kencana watu cani miwah gilingan mas saking kasuwargan Kayiwangan Suralaya kocap ing mapan wonten ing Kedung Tuntung. Sesumbar lindho bumi kuncing kumaludha guntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyati sigrang lebur bumi ada kaget atiku Ingatasana jalma wantah teka iso manjing ana ing telengking kedung iki sapa? Nyuwun pangapunten menawi paduka ndangu kalian kula menika Raden Antarja putra ing Jodipati. Kula mboten aneh menawi kula saged mapan wonten ing Kedung Tuntung menawi dipun parengaken menapa para saestu paduka menika ingkang tenggo wonten ing Kedung Tuntung menika ingkang namipun Bajul Petak Kyai Sayung Sari. Dasar kepara nyata. Aku Sayung Sari ingkang jaga Kedung Tuntung. Duh, Sang Sayung Sari. Sowan kula ngersa paduka menika mboten sane kejawi namung dipun utus punden kula.
Sinuwun Prabu Darma Kusuma kinen nyuwun ngambil Wedi Malila ing mapan wonten dasaring Kedung Tuntung. Samangke boten ketang sekedhik kepareng kula badhe amboyong Wedi Malila menika kinarya sarana wangunanipun bangsal Prabayaksa ingkang badhe dipun bangun dening punden kula para Pandhawa menika menggah aturipun ing abdipun Antarja Sang Sayung Sari. Walah ta. Jagat Dewa Bathara jagat pangestunggal. Ora ana jamak lumrahing titah wani nyuwun ngambil Wedi Malila kang mapan ing dasaring Kedung Tuntung. Lah kok iki ana menungsa sing wani bakal nyuwun ngambil. Nggih, Raden Antarja. Tak paringake aja ming kowe njupuk sethithik wujuding Wedi Malila kang mapan ing Kedung Tuntung. Boyongan kabeh Wedi Malila ing mapan dasaring Kedung Tuntung waton kowe iso ngasorake Sayung Sari. Wikrama Sang Naga Bagindo. Eling-eling nalika semanten wayahing Sang Nagaraja ya Sang Anantaboga. Dupiti Wikrama ical wujuding Sang Antarja ana wujud naga ngamuk punggung Suratamtaha. Bareng Wikrama wujud naga gedhene sak bongkoting ngedal. Ayo Sayung Sari, kaya apa aku sing tekaning pati. Ha, lakon mati sembur mlonyo awakmu. Waduh. Wah. Gansing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Ayo Sambata. Waduh Raden, kula nyuwun gesang kula sampun tobat. Sayung Sari, yen pancen kowe wis tobat karo Antarja tak wenehi urip nanging Wedi Malila tak boyong marang negara Ngamarta. Monggo kula aturaken tangan kula kekalih Raden.
Sarpa Kresna Tandalasa maring Sang Resi Jahnawisata Werkudara. Piye? Arjuna wonten maring Dawatarja wonten timbal. Piye mungguh kabare nggone sira Yayi sakarone apa dene anakku Jangkar Bumi tak utus ngupaya srana syarat supaya Yayi Darmaji kasanan nggone bakal mbangun Prabayeksa. Wah. Kayu jati wungu. Pelet deket sembur wis tak jebul saka Guwa Sela Manglek. Gandhik kencana watu cani gilingan Mas sampun kula beto saking Kayiwangan. Wedi malih sampun kula beto saking Kedung Tuntung Kanjeng Prabu Werkudara. Nggih. Aja nganti ana ing padha nyambi kala. Yo. Kurawa sajake kok dampyak-dampyak arep nyuwun wedi malih. Singkirna dhisik mengko dipenggalih ana ing jero Kedaton Negara Ngamarta. Yo, estoke dawuh. Pancen Kresna ki tukang ngapusi. Jarene ora ngerti wedi malih lho, pamane menyang nganti kok saiki wis bodho entuk wedi malih lho. Oh, aku piye Werkudara supaya iso nyirep pagebluk sing numawan negara Ngastina. Wah, wedi kali praga isih akeh golek kono. Wah. Madangi jagat tumunguk-munguk paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat kena soroting surya mega lan gunung sedaya syarat sampun kasembadan. Inggih Yayi. Kantun sak mangke kula nengga dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu. Lho, paduka Yayi nengga menapa malih? Sedaya syarat sampun kalaksanan, kayu jati wungu pelet deket sembur. Gandhik watu kencana cani malih gilingan mas. Wedi malih